meja 1 nanti persembahan. Ini dari meja 1, meja 2, ada meja 3, meja 4. Dan juga kita kedatangan Mas Heri Tuyul. Mana? Itu yang lagi minum es. Oh, dari Bagu. Dari Bagu. Berarti duitnya akeh, Mas. Akeh men nuyul lah. Tuyul. Ini gimana ini? Gimana? Teresa. Sementara dari Mas Anu belum mempersiapkan diri. Kandasnya setelah ini ya Mas ya. Oke. Satu persatu. Dikarenakan ini perwakilan dari Pujangan juga hadir. Kitir Sumilir nyanyi dewe apa duet? Duetnya karo sapa? Anu mau karo di Aini no. Aini meng wis dadi setoke no. Ya coba gawe ini mesake. Ya paling ora ya susi keber rada lemu susi iki. Ya wis oke. Ngono lho. Susi kuwi. Ndi wekmu? Sus. Piye Mas? Ngomong ning mik to. Pangga. Lah ya sangune sik. Aku kan rong ditambali yo, Pak Udat ya urung lho aku. Lho, sesuk apa temu? Modus kan marane ngomahe lho. Kapan boyo aku bisa kegemlintang nggo endahe rembulan. Aku semar kuatir lagun tot samper sakar mangkar ing ora kang jengkar ngelak kang tanpa popo tunggu temete sing dirata
Satu tembang lagu sampun kita sumilir. Sampun apa malih Mas? Setunggal malih. Lek sitok ganjil ngono ya. Oke. Napa Mas? Lintang lintung. Oke, Lintang Asmara. Langgam Mas, langgam. Zawa. Ya Allah. Monggo pasukan ingkang joget. Monggo ingkang badhe joget mboten sang sini. Lek teng mriku mboten kesoting mengke. Nggih sesarengan kalian campur sari seneng guyon wonten Mas Reja. Sing penting los. Los gayeng Mas.
matur suwun. Nggih. Lintang asmara karo apa sijine mau? Kitir Sumilir. Salajengipun niki dibacutke ugi dalu menika Mas Priana matur nuwun. Niki sampun nenggani. Mbok bilih untuk meja yang depan Mas Priana perwakilan siapa ini nanti? Mas Yono. Oke, monggo Mas Yono niki nggih cepet-cepetan wae krana wektunge sik dawa supaya mangke dulur